Gatotkaca, kowe ngajak pirang dino ketiban Gatotkaca ora lebur tumpur tanpa dadi aja duntang nata Ndarawati legane ati. Tingkem netra sawetara ndak bujo muga cupa manik uwal saka kancing glungipun ibu lan sira ingkang wajib nampa. Kedah tingkem netra ibu. Iya pancen mengkono. Iya ibu ngestahaken dawuh. Jagat pangestu kok ora wayah loro jagat. Ora pangling. Iki kaya anak kula nang pringgondani ingkang sowan. Kasinggihan mekaten po. Kebareng kula maturaken sembah sumo ping pambekti kula kunjuk. Iya iya, Gatotkaca ndak tampa. Ora lihat pangestu ning pun wae tampan ana. Kabundi nggo jimat. Dayana ning kasantosan. Nggir. Katuran garahar candrawipun nggir, Paman Setyaki. Nyering sami kula sowan kula bekti kula kunjuk paman. Iki kula tampi. Handatosaken bombong raos sing manahipun tiyang sepuh nggih. Tetuka kula wonten dawuh. Sumengka pengawak bojran damar sasi. Apa ta wigatine dene sowan? Mongko tanpa tinimbalan dening awakmu ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra ing pringgodani Tadah Wadono. Oh Prabu. Sumengka anggen kula sowan ngabian tulung kersanipun Prabu menika istunipun namo minangka dados duta wakilipun kadang kula inggih menipun Yayi Wisanggeni ing Tripsila Geni. Lho. Wisanggeni kok kongkonan karo wong tuwa? Kasinggihan mekaten. Jalaran menapa wae Prabu mboten mangertos pekabaran bilih kalanggan mangke kadang kula inggih Yayi Wisanggeni sampun badhe nyaketi dhateng mungkasi jejakanipun tegesipun badhe palakrama. Lho. Wisanggeni bakal palakrama kasinggihan mekaten. Kosek to. Yen Wisanggeni bakal palakrama banjur caron temanten ing putri saka ngendi? Saking pertapan Cakrawala. Atmajanipun Begawan Dewa Kartika nami Dewi Kencana Resmi. Pertapan Cakrawala anake Dewa Kartika jenenge Kencana Resmi kasinggihan mekaten. Sababe apa dene datak utusan Gatotkaca sesuwan ngersaning wakmu Ndarawati? Oh. Kadang kula Wisanggeni badhe cabar anggenipun nedya palakrama menawi mboten dipun biantu dening Wong Prabu Ndarawati. Apa ingin bisa ndak tindakake nggih? Wale-wale menapa? Temanten putri gadhah panggil reruba. Inggih menika temanten kakung kedah saged nyaosaken wujudipun senjata cakra. Monggo ingkang kagungan senjata cakra menika namung paduka Wong Prabu Ndarawati. Mila sowan kula wonten sanipun Kanjeng Prabu Ndarawati, wonten suka lelaning penggalih. Wonten mulinging penggalih paduka Wong Prabu maringaken ngampil wujuding senjata cakra. Badhe kula boyong kinarya panggil panyuwuning temanten putri saking pertapan Cakrawala. Kosek to, Gatotkaca kula wonten dawuh. Rumangsamu senjata cakra kuwi barang dolanan napa piye?
pusaka senjata cakra kuwi pamunaing satru sekti ora saben wong bisa lan kuat nggawa wujuding senjata cakra. Lah kok dadi wisang ngene bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra ora to aku tak takon. Kencana resmi kuwi kaya ngopo? Pertapan Cakrawala kuwi wujude kaya kepiye lan Begawan Dewa Kartika kuwi pendhitane kaya ngopo? Lah kok duwe anak jenenge kencana resmi arep didhaup karo Turasing Witaradya si Wisanggeni wae. Lah kok dadak nganggo pepanggil senjata cakra kuwi nalare kepiye coba aku tak takon. Mangga piye? Samriku kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep takon apa? Upamiya kula nyuwun ngambil senjata cakra menika Kanjeng Prabu maringaken menawa mboten lega lila maringaken menawa mboten. Lho. Pitakonmu kok sajak ngancam marang Wak Mundurawati? Mboten ngancam nanging menika wujuding tanda pitaken ingkang putra dhateng tiyang sepuh. Upama aku kandha karo kowe senjata cakra tak gondheli kepiye? Tegesipun paduka sampun mentolo dhateng Wisanggeni. Menawi Kanjeng Prabu sampun mentolo dhateng Wisanggeni, gunane apa Gatotkaca dadak sesedokan nyembah ngersani Wandrawati? Dinten sak mangke nek ora diwenehke, wiwit dina sak mengko Gatotkaca ngamuk ning Praja Wandrawati. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lurgin sanging risang mawe gandrung. Lah kok sugal ucapmu kula? Apa rumangsamu Kresna wedi yen to krungu pangancame anakku ing mringgodani? Yen panjenengku arep ngamuk ning Praja Ndrawati, ayo aja ndodhok, aja lungguh sedoan kaya ngono. Ngadheka jejeg kembarana panguasane Nata Ndrawati. Nyuwun pangapunten, Wong. Diobati jagat pangestu ngoro Setyaki wonten dawuh Gatotkaca tak anggap kraman ning negara Ndrawati kewajibaning senopati. Nyuwun pangapunten sareng kula taliti jebul leres ngendikanipun ning kekutra ing pringgondani paripakso kula nderek anggir Gatotkaca. Kowe lah dalah kowe iki senopati lho Setyaki nyatanipun namung dipun sumuni ngambil senjata cakra kagem ingkang putra supados gancar anggenipun dawuh eka awel. Niku janjane sing kuwa welopo rak ngaten to nggih bener paman. Lah rak ngoten wilah dalah Kresna kok direbut legane atiku ya to nadyan Setyaki wis ora manut karo Nata Ndrawati. Gatotkaca kowe ngajak pirang dina ketiban Jata Cakra ora lebur tumpur tanpa dadi aja duntang Nata Ndrawati legane atiku. Kados pundi? Cakra kok dipasrahke? Lho, jare kowe butuh cakra. Kuwi gawanen men Wisanggeni kelakon dhaup. Wah, tiwas mempeng. Nyun pangapunten, Wo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wah, jebul anakku pringgondani kuwi kendel tenan. Ket biyen. Ngonoe kok dadak muni ket biyen to ya. Matur ket biyen. Wis ngerti nek pancen Gatotkaca kuwi kendel. Aku padha mundhak ora kelakon Wisanggeni ngene dawuh kulup mara ta budhala senjata cakra gawanen ning nek wis rampung balik napa nuwa istaken dawuh nyun pamit nuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Langit tua pelabaton lerkin canging risang mawe gantung anak anonganin di toh bocah mursid stijo kasinggian kulo romo eneng ngopo melayu-melayu
sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Urma Prabu kawuningan wekdal sak mangke nyaosi priksa bilih negaring Traju Trisno Taman Pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten triwasan sonten sakit enjing kapraloya. Lho Traju Trisno Taman Pegebluk kasinggihan mekaten sasmitaning jawata saged waluya nirmala temah jati menawi senjata cakra mboten ketang namung telung kedheping paningal lenggah wonten ing Traju Trisno. Senjata cakra kudu lenggah ning Traju Trisno kasinggihan mekaten Urma Prabu. Waduh kula seksine pamanmu garba ruji lagi wae ingsun paringake kelawan kadang mimpring gondani Gatut Kaca. Walah dalah kedisian keparat. Warto saking Gudha Sang Kuru kula yen namo dosa Sang Sri Setyaki wonten dawuh kok rada ganjil lakon iki ingin sekawit ora ana kabar apa-apa kok stijo matur yen to Traju Trisno Taman Pegebluk mongko gegayuhane padha gayuh senjata cakra mongko wis kebajut ingsun paring kelawan si Gatut Kaca bareng paduka tumbunan praja parengipun aku tak neng cakrawala tak nonton kaya ngomong kedadeane lelakon iki Setyaki. Kebat kaya kilat kesit kaya tatik lakune adiku lanang pringgundani yen aku ngoyak ora bakal iso nututi marang plane si Gatut Kaca. Ya luput senjata cakra cupu manik gambar jagat ora iso mboyong cupu manik gambar jagat kagungane ibuku Dewi Pertiwi ora kelakon mboyong kencana resmi. Ma'rahino semubang wangaruna anakku lanang setijo sowan ning sapta pertolo ing kasinggihan mekaten Kanjeng Ibu ana apa nggih artine sira sowan yen mawonten Ibu ingkang sekawit estunipun kula badhe swangarsa madu Kanjeng Ibu namung badhe nyuntak dhateng kegembolaning raos kula ketinggalipun stijo menika mukti ngawi bawa nyokrowati wonten negaring Traju Trisno ewadene manah kula dipun gegasah dening pakartinipun Yayi Dewi Haknyonowati. Yayi Dewi Haknyonowati matur dhateng kang putra ing Traju Trisno bilih piyambakipun sagah ngladosi sak tataning jalu lan wanita menawi dipun wayuh putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewakartika nami kencana resmi. Nadyan awrat manah kula nanging tetep kula lampahi awit gedhening tresna kula dhateng Yayi Dewi Haknyonowati. Nanging jebul Dewi Kencana resmi gadhahi panggil reruba pepinginan kepingin mangertosi wujuding cupu manik gambar jagat. Mongko nyatanipun ingkang kagungan paduka Kanjeng Ibu, Ibu kepareng ngampil mboten kitang namung sekedhap kinarya bukti lan kasembadanipun ingkang putra mboyong Yayi Dewi Kencana resmi Kanjeng Ibu. Ibu bisa ngrasake kaya ngapa pangrasamu mula pun ibu tansah gegadeng kowe dadi bocah utawa dadi satriya lan nalendra ingkang kabagyan lair batin sumanding nanging tinemune jebul kaya ngono lakon ingkang kudu mbok lakoni stijo wonten jauh yen to pancen kowe dadi dalan kabagyanmu pamibu ra bakal awel nanging sumurupa yungkir apa to sababe dene wujuding cupu manik gambar jagat kuwi nganti prapting sapta pertala awit nalika semana Iwang Pikulun Jati Murti ya Iwang Pikulun Bathara Guru nggone nampani saka Iwang Pikulun Kaneka putra saka kekuwataning cupu manik gambar jagat nganti jemblong telapakaning Iwang Jati Murti
wekasan cupu manik ambles nganti tekan sabto pertolo mulo yonggero jonganti kue mengko ketiban kahanan yang kengora prayogo ponipun jaluk goni ponipu bakal maringake wujuting cupu manik ojo nganti pisan-pisan kue sumurup goni ibu maringake beci ekstrono tingkem netro tingkem netro sawetara ndak bujo muga cupu manik uwal saka kancing gelunging ponipu lan siro ingkeng wajib nompo kedah tingkem netro ibu iya pancen mengkono ibu ngestahaken dawuh.